salah sijine niat zaroh sing bener iku zikrul maut ya eling mati ngono ae. Nek apa kok ke zaroh? Mergo aku sok ben yo mati kok. Aku ndongakno ahli kuburku. Aku ndongakno guru-guruku. Aku ndongakno mbah-mbahku, aku ndongakno bapak-mbokku. Mergo aku sok ben yo mati. Nek aku saiki gelem ndongakno mbah-mbahku, nek aku saiki gelem ndongakno bapakku, nek aku saiki gelem ndongakno guruku, sok ben anakku ya gelem ndongakno aku. Mergo aku ya bakale mati. Dan aku saiki gak gelem ndongakno mbahku, ora gelem ndongakno wong tuaku, ora gelem ndongakno guruku, sok ben anakku ya ora bakal ndongakno aku. Wong aku ora tau ndongakno mereka-mereka.